Nggih, Mas. Kuwi sapa? Napa malih? Mbak Tatin ayo mudhun meneh. Ya, Mbak Tatin mudhun meneh. Ayo, Tin. Yo. Nah, nyambut gawe meneh. Ora apa-apa, ya Lagi disenengi kok karo masyarakat. Resikone lagi ditresnani karo masyarakat iki. Ora neng kene, ora neng kono angger anu. Tatin. Ayo. Tatin, hae. Pak Tatin potek. Ini saiki wis rada ora potek. Budek iya. Bodek. Ayo basa kono dhek ya kagok basa Jawa bodek ya ora apa-apa. Ya. Ngono ya, Mak. Niki kenapa, Pak? Lah iki mituruti pamundhute Pak Direktur mau kon Prahmen. Oh iya. Prahmen. Ketoprak. Oh iya iki oke banget kok tak kene kowe parmene. Ya. Iki ana sing 20-an barang. Komplit ijo. Heeh. Napa Prahmen? Didum pemaine engko cacahe pira didum? Ya. Pemaine cacahe papat. Pemaine sinten mawon? Pemaine Mbak Tatin. Ya. Terus kowe Elisa. Oke. Terus Keswan. Ya. Sing bunang. Ayo siap-siap. Ya. Terus ayo, karo mbane lanang digoleke sing ngenong. Oh iya. Harjo. Iki wis mulai arep nganu iki. Ya. Ayo ora iso. Ora kena semaur. Ayo gek menyat. Bangane turu neng kono. Ayo Pak Parjo. Main melek tambah income 20 kecekel yo. Ayo Jo. Ayo piyaine lemu. Ayo Mas. Kusike. Heeh. Ceritane apa, Mak? Ceritane iki engko anu sapa jenenge sik Tatin dadi cempluk wae ya. Cempluk Warsia. Nggih. Ya. Terus si Elisa karo sapa jenenge Parjo dadi abdine. Ya. Terus Keswan dadi Gendro. Heeh, Gendro. Ya, yo engko men iki pamundutan kok ya kudu diaturake. Ayo Keswan ngadeg iki. So ngadeg ra? Hei. Nek ngapalke mengko. Ngapalke tembang apa, Mas? Diko ora apa-apa. Ya. Ayo Pak Parjo, halo. Wis gek rene. Ya. Sini dong. Bentuk. Wedi karo Petatin. Ora. Itu mah CS kanca. Oh iya kanca. Malah rembugan nopene. Ora apa-apa, engko tak tambahi Jo. Iki isih oke. Waduh. Ternyata mengi ana 90 engko didum tah papat ya ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa. Mengko sing siji 10.000. Heeh, sembangane ngemis. Heeh. Ya, adegane iki neng tengah pasar. Oh ya. Cempluk lagi tuku sayuran, apa bahan-bahan sayuran, terus dicegat karo si Gentro. Oh ya. Adegane sapa cempluk sik karo sapa jenenge abdine loro do tuku sayuran. Ya janganan. Terus Gentro bengok-bengok pluk ngono. Dieling-eling. Wis ora nganu lho, ora takon karo sutradara lho, pisan aku arep leren. Oh iya. Mangga. Ya. Kuwi abdine kok malah mangani apa-apa ki to. Ya wis ben ora apa-apa ya. Ya turuk. Ayo tuku. Turuk. Yong rene ta yo. Injih Dara Putri. Niki wonten pasar panjenengan arep mundhut napa gula bundotaken? Kanu lho mau dikongkon karo simbok kon tuku kangkung. Wis oleh urung. Borok karo apa gembos? Ya, Tempe ayo gembos. senengane simbok iki gembos. Nek ora ditukokke mengko ndak simbok nesu. Oh iya, Dek, wis kangkung oleh. karo apa meneh? Gembusnya gak aku wae gembusnya. Kowe lagi tekan
ning ndi wae. Tuku jeruk. Tuku jeruk, entuk pira? Aku ora pesen jeruk lho, Kang. Aku tak tukoke gembus. Lah terus piye maksudnya? Iki mau kan pesenane si Mbok ming kangkung, Kangkung, gembus gembus, karo tempe. tempe. Kok tuku jeruk iki sing akon Oh, sapa? pelanggaran iki ne. Aku seneng jeruk. Gembusnya gembus asmara wae. Ora lho, jenengan iki pelanggaran duite wis pas lho. Ditemo le nyangoni mung 2.000. Ora nganti men 13.000 lho. Oh 13.000 lah mau nggo tuku jeruk yo entek. Tak jupuk iki ngono ki, Pak. Saiki Piye tukono niki? kuwi engko ndak si Mbok silakne sugi ayo Bali mengko ndak silak diseneni iki silak awan lho. Oh ya saiki tak golek sik nggih. Ya kek kendang golek ngono. Jenengan nunggoni mriki lho. Iya, tak tunggoni. Ampun teng bundi-bundi kok. Ampun teng bundi-bundi. Iya, aku ora Kok nek nanti. colek piye ne? Iya, aku kan karo Ya, paman linggo iki kene, lho. foto Karo- teleni. Sapa iki jenenge Kaman sapa to aku ya lali lho nek. Arya Penangsang lho. Oh Mario Penangsang rupane. Arya Penangsang kok wetenge. Modar. Mario Karo Arisa Arya Penangsang rupane kaya. Arya Temangsang lho. Durung ngerti asline Arya Penangsang berarti kowe. Dorong. Aku wong Jawa ya kowe. Cedoro. Doreti. Ya, kaya- Emangnya bagus po elek? Ora pati bagus. Ora pati bagus. Ning ampuh. Hah? Kowe kuwi apa ampuh? Ampuh. Ampuh ngopo? Jegal. Wis kana Ya tayo wis, nek nang iki tak tinggal ora apa-apa, Iya, tenang. kan karo si anu iki lho, Kang. Aku liar delok ki sapa lho, Paman. Paman. Paman, aku dikancani nang kene ben biyung Ya, aku mencekan tak blonjo blonjo. rono ya. Kowe ora pelanggaran lho, ora lunga-lunga lho. Ora nek Engko aku- nek diculik ak dhewe tanggung jawab e. Ora nek diculik ora. Ora ya? Ya. Semula gedene kok diculik. Ya, ditunggoni ya. Padahal bagor apa? Kowe Ya. ora yo Nek wani iso karo ya. bendarane Duduk, kok wani duduk. iki. Ya. Aku nandang opo kowe? Nggih, Gusti mriki ampun ten pundi-pundi, kula tak tumpas riyen. Ya, ya, Dadah. Ini lho Paman. Delok ki apa? Iki mbak aku ya ditukoki apa delok-delok iki. Yo cempluk. Tok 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 tok. Ono sapa ta iki? Tok tok tok. Paman iki sapa to kok? Kowe nang kene yo. Kaya bakul anu kae. Lah iki Bakul ayo. wedhus waktu itu. Ah ketake ya kaya bakal wedhus ning kok udah aku kaya kenal iki. Apa iki sing Wedhus gundulmu kuwi apa? apa iki gentho-gentho ngono kae lho. Heeh apa? Ketoke iya kok mabuk. Mambu ngene mabuk apa ya kuwi? Ku semap. Oh iki sing mambu. Ora lho iki kok kaya mambu minum. Yo. Kowe iki nang kene ngopo karo wong kuwi? Weh, padake iki pelaksanane iki, Ce. Pelaksana piye? Ketoprak kok pelaksana. Pelaksana maksudnya apa? Paman apa-apa iki piye lho? Nek ana masalah apa-apa aku sing ngrampungi. Iya, iki pamanku. Kowe sumingira sikik. Bose arep lagi arep belanja. ya? Apa? Iki aku arep nyedaki Mbak Yuko Ora yo. lho, ngopo kowe tengah-tengah kok arep nyedak iki? Aku wis kewer-kewer yo. Aduh. Maka aku seneng nek kewer-kewer. Kowe iki prek. Lunga sik to. Bose Ora entuk lunga, pamanku ora entuk lunga. Ki paman saka ngendi? Lah ya iki abdiku kok ya. paman sing guyang jaran. Paman lho, mbok ora ngono kuwi to. Pokoke sepira sing guyang jaran? Iki arep ngedit aku Yo. kita iki. Apa? Rene sik to. Emah aku nek kowe modele kaya ngono aku mau nyerak. Coba gelem sithik jajali. Ya aku karo. Ora lah kowe iki karo aku ki ka pernah apa? Lah ya aku ngerti nek kowe iki adikku. Lah kok kowe ora gelem nyerak karo Lah ya aku? nek kowe keadaane we kaya ngono kok aku kaya nyerak lho. Mengko nek kaya ngono kuwi akeh kilape mengko mesti. Iya kan? Aku ki nek wis mabuk iki apa-apa klebu e. Ah. Iki mongko sing nang pikir aku mung kowe tok. Ah. Terus ngopo? Dadi yo mbok ya sik tak omong karo kowe kene, cerak. Ya aku karo paman ayo rono. Aku takon lunga ta? Ora, aku mau nek kowe lunga. Mau. Kon ora? Nek Oke. aku kon rono ya karo paman iki. Yo wis, Kon ora? ora usah apa-apa. Ngopo? Kaya Arep arep ngopo? ngopo? Arep ngopo? Ngene yo. Sejatine kuwi aku wis pirang-pirang dina iki ngrasakake atiku ora kepenak. Mergane? Ya kowe ngerti dhewe to, aku jejere wong lanang wis
suwe aku ki pengen rabi. Ayo rabi mbok gek rabi. Haning wong wedok sak desa kene iki ora ana sik marai nyenengke atiku. Lah apa kok ora ana sing seneng? Aku ingin ro kowe yo. Kok ora ngono kuwi mbok kowe iki eling nek aku ki sapamu ngono lho. Aku ngerti nek kowe iki anake sapa kuwi? Bapakmu sapa? Mbok. Suramenggala. Ah Suramenggala ya Pak ya. Heeh. Kowe ku ngerti nek bapakmu karo bapakku ki kakang adi. Lah iya. Ha ning apa ya ora salah yen aku ki tresnani karo kowe. Kowe seneng karo aku? Iya i. Apa kowe iki edan apa piye? Ora edan aku. Lah ya aku ki Mbak Yu kok mbok senengi iki nek ra wong edan nek ya ora. Sing penting kan lanang ro wedok. Ya ora perkara lanang ro. Lanang ro wedok dadi siji nuwuhke katresnan ya Yu. Ora ngono kuwi to, kok sikik to. Saiki Ora dinyok-nyokke ngono nyapa lho. Saiki ngene lho to. Nek modele wong lanang kaya ngene sapa sing gelem? Gaweane ming mabuk, ngecu, brandal. lah ya kuwi kan panguripanku. Lah ya aku ya moh nek ndek bojo kaya ngono. Lah pokoke arep ngrabeni brandalku, ngrabeni niku nakal. Ora ngono kuwi to. Mbok wingi nek omongan ya omongan ora usah nganggo maju-maju ngono kuwi. Gigek ditintingke. Tinting areng apa? Lah kuwi areng ngetokke apa wong ya ora ngerti kok ya. Kowe pengen ngerti ngetokke apa? Ora. Kuning, kuning. Wah. Oh, dadi kowe areng ngetokke kuning-kuning. Ya aku mau. Kowe jijiki kowe. Lah ya piye to? Lah kan Ayune wong kuning. ora kena ngono kuwi. Kuning. Kono panggung iki. Lah iki koyo terus lho. Mama. Iya. Ma. Dewe aku dewe. Ayo, dandono panggung iki nang kono kok nesep-nesep. Ketoprak kok turut gang. Lah wong doyak kaya aku mah lho. Alah ngomong Kuning ira. Biyong mau iki yo nak ndi kaya ora Waduh, tekan kene. ilang cengkokku yu. Ilang lara. Ayo mama. Kowe to. Mama iki lho rek ya malah meden. Ayo aku gila ta ya. Kuning ira. Ngesorke purada. Ayo paman kuwi wae maju karo kuwi. Wong kuning awakku dhewe jos Paman ki kok ngono lho, kudune kowe iki lindungi aku kok malah mlayu rono lho. amane ketok ya arep njaluk. Kudune nek jenenge aku doyak ayak iki dipepeti ben ora kena malah ngindari. Engko nek kepepet aku yo Tak pecat bahaya. lho. Tak pecat. melu aku tak pecat melu aku Beres. dadi anak buahku ngedor golek wong wedok ya toh kuwi saiki apa ndoromu kuwi dianu sik Aku tak nyoba kancaku sik. Kancang abdi sik. Tak bribi-bribi. Dadi lagi dorone. Waledong tuh wong Paman mbok aku tiang lho, aku wedi tenan iki ki. ayu bar mangan apa ya? Ilatmu kok ireng delok. Perman kadal sajake kuwi. Dang sareya Piyong kok ya ora teko-teko ta ya? ing pangkon mami Paman mbok aku ki lho, iki wedi. dhuwurku manuk
Kudawa. Dawa luwih cendik luwih arusan. Dawa luwih cendik luwih arusan. Wis ora dawa apa cendhek? Mbah. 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 Ngapa we? Aja ta, aja Jijiki. Aku wis tekan iki ana acara apa Waduh, kembane petok wis. Mbak iki aku wis entuk iki belanjane wis kabeh ayo bali. Alhamdulillah ayo Ki, ayo mulai. Iki susuke di 100.000. Ditem 20.000. Ditem ke Paseno. Ki ayo mulai wae aku silak wedi kan. Iki sapa rupane elek banget iki ngopo ning kene ne? Hah? Hah? Ki sapa iki? Kuwi embanku. Piye, dolan ye. Piye? Aku ya nek mendem ya romban ya gelem. Vega. Senenge karo iki Parjo ya, nganggo iki siki. Abrit netrani po. Liya to. Ngono iki lho, ayu tenan. Pun kita wedok Mas. Wis panganan iki, panganan. Wah iki nek goleki ya rekoso nek iki. Abrak kok ngene we. Piyong ki lho aku wedi tenan karo. Yo kene wae. Aja nucuk. Nucuk mata. Kuwi tangane ngene-ngene iki ngopo iki? Iki ngene-ngene maksude apa? Ya maksud iki saking dredege Oh iya iya. ora horor to. Panyucu Rene. sawap-sawane Ana maju wong rene. kuning Kandang ijo. karepen gelis nendra Gento mbok kuwi ki eling to to. aku ki ora edan yo Lah nek ngono kuwi juk ngapa ngono lho mbok rasa ngono-ngono kuwi. lah nek wong jenenge tresno kok Mbok tresno ya karo liyane aja karo aku to. ane sing tak senengi kowe Lah nek aku ora gelem, tak peksa ya ora iso. Jenenge wong seneng iki kudu nganggo siji seneng, sijine ya seneng. Apa? gunung Gunung apa? Gunung apa kowe dikenake sik? kembar munggeng jojo kasusungon Gimana buat putra bendi Mbok aja ngono kuwi ngapa lho? Aku wedi. Kok ame ngono kuwi lho? kasar kae ra seneng aku Yo karo iki ndoro kowe, ora oleh kowe. Ya bener kowe nglindungi aku ya. Ya aku wedi tenan lho karo tak pikirmu ndoro. Rupane kaya ngono kok ya arep seneng karo kamu laci romas roro iki rumah saku abdine malah do keter kabeh lho. Ayo kerene. kata kami stres aku iki Apa? Ayo. piye yu Ngapa? gelem ya Emah, iki dadak diseket geberi ngopo ae Kon bropos ya ora. andake banteng. kusike sik menggeh-menggeh Lah kene ngono wis menggeh-menggeh arep dadi bojoku kowe. lah ya ora apa-apa ndelok iki sik Mau ora apal kok gandrung lho. oe piye ya Wis kowe bali wae kono bali. Toh? Wah, pemain ketoprak amatiran ya ngene. Wis, Sekarang yo men. Anu. Ayo. Dajanan berjuang. aku
Aku lali tenan iki. Ilang pikiranku. Ya wis kowe saiki bali wae nek lali. Aduh. Aduh apa? Nimas. Aduh. Yai. Imbang ono katresnanku. Piye kowe? Gentha dikai brutu kok malah wedi. Tipis brutune. Sing seneng ya sing kae. Ngawur. Iki piye? Ketoprak apa to iki? Mbok kowe sik megol-megol yo. Aku entuk aku. Ya kowe paman kowe kon megol-megol lho paman madhep ora kayak jengking cepet jengking. Waduh, sayae iki malah hilang. Kuwi pengen diegol-egolke lho paman. Senadyan sekedhep netra kinarya usa branti. Ora ngono kuwi lho aku gak apa kuwi? Pelem yo. Ya wis karo kuwi wae pelem. Nggonmu gogrok siji wae. Maksudnya piye kowe? Pelemmu wae lebu blonjo mau lho. Aku duwe pelem ya. Lah kowe mau blonjo apa? Aku duwene apa mau? Gembus. Gembos. Karo kangkung. Gembus karo kangkung. Tempe. Delok. Iki kok ditamlekke kono ngapa lho? Gembus sing ana kangkunge. Paman ki omong apa lho, Mas? Kowe mulih kono, Bat. Kosike Paman mbok aja ngono kuwi, mbok aja. Ki tak oncaki dipangan wong loro ya yu. Ora sudi. Yo. Mah. Mbok kowe iki ngalih kono bali ya to? Aku sih lak digoleki simbok nek aku ora mulih-mulih. Klapa muda lagan nono brantah dewa. Yo. Apa? Tok. Aja nyoba kesabaranku kowe yo. Lah kowe arep apa nek wis ora sabar? Kowe wong wedok ijen, Aku duwe abdi loro lho. abdimu ora iso mlayu do lempoh, ngerti ra? Lah ya aku mlayu dhewe ya iso. Kekejero kaya manuk branjangan. Kopat kapita kaya ula tapak angin. Ya, iso ngono. Wetan gunung, kulon gunung, kidul segara. Lor gunung tak pepeke galangan tak cekel. Ngapa? Saut. Saut. Ora kowe ngapa? Mah aku ki mah. Gelem ya yu? Mah, Ora gelem tenan. ora. Tak rudok kali pesek. Iki lho malah sing jenenge Wanda iki mah otek-otek sikil ngopo lho, Nduk. Lah iki aku didoyak tenan malah nang ngene mbok otek-otek. Ngene, wis rampung. Pun rampung urung, Pak? Hah? Serampung dereng. Urung adegan. Urung. Aku mah tenan lho. Ayune. Arep ngapa? to. Ngerti ra nek kuwi Mbak Yu Mutha. Bapak teko lho, Bapak. Bapak, Mak. Pakde. Iki lho. Pak Denggolo. Padenggolo. Golo apa? Sis, melumpuk. Ya kene. Bayaran. Bayaran. Wis bayaran. Bayaran yo napa Wong. Iki rampung tenan lho ya. Heeh, wis rampung ki Iki baik. nek rampung tetep. Ki nek carane ketoprak tobong kae mung kari sutradarane ngedum hasil karcis. Sabgak. Sabet. Ah,
cempluk sik, cempluk. Ah, pemeran utama cempluk. Yo cempluk. Iki wis rampung. Wis rampung. Nekat banget kok ya. Saut. Ya. Cilik iki. Ya, ah. Sacut. Mbane Putri. Agol. Pemeran ki delok sik. Pemeran sing terbaik. Oke, makasih, Bang. Wis menggeh-menggeh mung oleh 20.000 awake dhewe. Iki jenenge Mbak Cinde, Mbak Ciladan. Sutradara Krocok Bendo iki. Ban. Wah, Anu, Broto, Den masih Broto. Gentro. Ayo, wah. Gentro iki mau nembange lali, dadine mung tampa 70. Serah apa-apa. Anu, apa pemain 15. Ah, ya sapa jenenge iki? Apa mban lanang? Ya, elek kok kowe mau saru. Saru kok kowe. Apa? Oh iya. Ora apik Ya, saru. 20 wae mbangane nyolong. Iki ya duit iki. Ayo kok ngono apa gemak? Wah, wis pahit. Menggeh-menggeh. Bingsut Kowe ya. iki isih ana kok, isih Oh, ana. isih Oh, ana. iso. Iki hasil nganu sumbangan saka apa? Anak yatim piatu. Penduduk setempat. Yatim piatu kok nyumbang. Kowe iki nyumbang yatim piatu. Goblok ora. Oh, lah iki. Oh, sik tak wacane menika kagem Bapak sutradara. Oh. So, Mo. Dona. ya tambahi 100. Aja tambahi 100. Ayo wong kelas-kelasan ABCD. Ah iya, kelas-kelasan. Awake dhewe pemain jemputan kok ya. Ki sing 30 ki nggo dandani keprak. Ya. Kentongan iki mau pecah tak tutuk. Esuk nggo tuku mpring, nggo gawe kentongan ndak sesuk bengi ora main. Kula gaweke napa? Rasah wis ngentak. Aku esuk gawe dhewe kok. Kentongan pring cilik kok 300 ya. Kula cepet sugih. Pahit. Bali kae iki yo anu kentongan karo nggo ngecap karcis sesuk. Nek ketuprake main meneh nggo ngecap karcis. Ya. Bali ke tempatnya sendiri-sendiri. Yo. Niku wau sing saking Pak Kus wau gerajakan nggih nyuwun mungkin dah kula mboten. Oh ya, Pak Kus. Gerajakan Banyuwangi diaturake sik. Mbak Elisa. Ya. Wong loro karo Tatin. Ya. Ya turane mau ndi? Ya wis nyonya. Tidak suwe. Iki jenengan ning nyuwek iki mau suwek iki. Le buka suwek, pamit. Waduh. Wah ya. Moh, Ceco sik niku moh. Arek iki moh apa ora? arep Ayo wis nyo. Moh apa arep? ejol kae. Iki ki ya mung padha wae warnane ya padha kok. Nyo tampani. Wah, Oleh main ora apik kok njaluk wutuh. suwek. Gonmu suwek ora? Apa takon-takon? Delok, suara jalan. Ra, Saut. Wis lumayan wis ora apa-apa. Ya gerajakan. Ya, mangga. Diaturake, Mbak. ya langsung mawon nggih. Langsung to, Pak. Langsung ya kena wis. Ya, mangga. Ya. Nere
matur sembah nuwun. Mas kesel Pak Amin lagi. Sekali ngono. Nyatu panggon lori kalahan nih, Mang. Wajar, Dor. Ois. Sepatumu kayak lu nyumen loh, Mas. Sepatu kayak lu nyumen, selut-selut. Dicenek kena bunker. Jadi kita pokok kira kayak sepatu saya ketahui tak bisa berani ngokok. Tak rusak bisa. Lek ne pun, usahane pun. Sing dipakai agar kono. Oh, ayo. Iku apa nak? Duwe wae, udah tamasa dulu kasih.